Era. Yuk campur sarinan bersama Kuya dan Gandes Ayu Musik. Sak mesti dilali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetap banget karo aku. Dadi yo tombo kangenku kangenmu. Bali eling naliko iku. Sepira seni waktu pinuju dewe. Langut terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Koyo prokon seneng atine. Mas kelang anting ali-ali. Sandulit kanggo tombo kangen iki. Rasa sak ngimpul durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Gandes Ayu. Mas opo wis lali
Alhamdulillah tombok kangen akhirnya ketemu ya Mas. Iya, kedua mempelai Mbak Putri sama Mas Firdan dipertemukan Gusti Allah Ta'ala untuk malam hari ini. Ya. Dan ini sudah hadir rombongan dari mempelai